cetak aku. Basan ngamuk. Kowe kaya lanang-lanang dhewe. Pancen tak akon. Barang ngamuk iki. Wasis Jayakusuma utusan saka Mataram. Apa Madya iki sarana prajurit kakung? Prajurit wanita dijok ning Palagan. Senadyan aku wanita, nanging aku senopati ing Madiun. Mengko dhisik. Yen nganti babak kulitmu lan utawa aku kalah, aku mesti wirang. Ning nek aku menang mesti lumrah mergo Kanjeng Diajeng Retna Dumila wanita. Mula ngene. Piye, Kakang? Saiki rasah perang. Perang ning alus-alusan wae. Perang alus-alusan piye to, Kakang? Lah umpama aku menang ya lumrah. Yang nganti aku sing kalah aku kewirangan. Isin aku yen kalah. Tur yen nganti Diajeng Retna Dumila babak kulit mulan nganti tatu man ayumu to. Hah, kowe iki lho, Kakang. Terus piye karep? Yo perang karo aku to, Kakang. Sida perang iki. Perang. Ayo perang Nek saiki. njaluk ngono ya tak laden. Ning karep iki rasah perang wae ngono. Kok ora perang piye? Kudu perang karo aku. Senadyan aku wanita, aku yo wani lho, Kakang. Arep wani lak yo mana-mana ayu buta ya nganti mongko. Nganti kowe tatu. Tatu apane? Ora iso aku tatu. Saiki ngene wae. Sah. Ayo rasah perang. Lali datang bisa lali suwe saya katon. Iya dia. Ora. Aku tetep ora iso, Kakang. Upa makno wit-witan kang gedhe penutuhan datan bisa mati. Piye dia? Mbok gelem to? Aku ora gelem, Kakang. Aku emoh. Tetep ugo. Aku tetep ugo. Senadyan aku wanita, aku tetep wani perang karo kowe. Mrajak saya sami tresnaku ngrah hembuyo. Ora tak demok-demok aku, Kakang. Dia Retna Dumila. Piye, Kakang? Aku gelem bali yen wis bisa ngrangket pamarna Ujumra ing Madiun. Piye? Nek ngono, kowe wani. Iki, sampan ono. Ya iku bilang. Mandek, mandek.